ikan dari Syok. Baru Syok. Saya mana ada pahat. Wes wes botone we. Hah? Wes usah botone. Walik no. Dah ngomong iya ae. Adepe ha. Kene-kene. Ah, baru betul. Adepe walik. Ah, ngono lho. Dan ini raja kok bahasa lengmu? Lengmu raja kok? Leng karetmu? Jadi dua. Tanya. Orang sambah, orang usah, orang rusak wi. Baru saya kira itu. Malam kau yang lebih saya. Kuingko. Malah sik tok gondeli ngonoan. Lah koyo engko kawasine lho tok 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 sondur-sondur. Ah. Kene. Weh, rek ngetuk yo ngson dhuwur kencengane kok ngetuk meceng. Engko jenenge Tambi. Tambi. Tambi pasti nang sore tok ni bluk-bluk ditokne lemah-lemah tok. Ah, aku mesne kaya ngono dibayar ya. Tambi India lah. Heeh. Eh, iya, lap bersih le Kang, diunjer pisan sak weran. Ser. Sor tahanan, mari apa tuh ini? Apa kita curi sih ini juga event? Buat marahnya tuh nih. Dulu ke pasar. Ah oke, kan? Sip. Agak-agak pas orang kan? Jurai soang agak apa? Lara dijajal. Plus. Gaduk no, Yan. Mas, tangan mobilnya kecepat. Apa di New City? Tidak, itu was gue. Sudah bu, Yan. Belum ngeburung lagi ya? Belum ngeburung lah. Tahan. Bisa depan enggak? Gue sing musuh ya bisa jalan. Anu, ini kontrolannya orang lebu. Leling.
sing kene pas. Nah, oke. Iki kene jengat. Ning durung. Dicuci-cuci. Ayo. Tangan kamu. Ketek. Kalau kamu tuh menelan, ditelup ning golek menawa kene. Iso. Kutik-kutik. Wis ae sing jengat ya, Lok. Wes lumut bagane Mbak Lurah ra apa-apa kowe. Beres arek. Arek masang rantai. Rantai ini sih dulur. Masuk ya. Bukan ini bu, kenapa temen ini? Ini di berapa sih? Lihat ini. Ini cung ya? Iya. Dia ini sih wis. Wis. Levelnya miring ngono ya, ora kok beki kok. Moncrot. Tes. Tes. Itu ini kisahan. Ke Arketian gue, Arketi unggahan itu. Kecil. Ponjang. Pon ini ponjang. Gue lah rapas susah krok-krok. Wes, kalian isu TV. Kecil, kemana? Orang minyaknya ben roto, jeroe lho, minyaknya ben roto. Beneng gigi kabeh ngono maksud e. Sik didelok. Minggir. Hop, kakean. Endi kae? Kok kuwi ya? Ah, wes. Paling opo kuwi. Oh, opo kan. Oh, opo. Wes, tutupan, wes. Pas wes. Hah? Ora wes pas wes. Mangkana nomor untuk munggah sithik, Mang. Orang mau lah mau ngetui kan kurang munggah sithik, saya kira untuk munggah sithik pas.
gak orang orang. Kemarin nanti pas dia mau dia nanti so, ini so lagi dan nanti kan ini so dia, kemarin pas dia put letter lagi. Hop. Ah. Kuwi levele lurus kuwi tulisane lurus ya pas. Tapi wong kadang-kadang nek lebih sithik, ah luwe ora apa-apa. Pas dhewe meneh. Wes lah. Kuwi ora usah kuwi. Eh. Lah kok kendho kuwi? Wah, lara nang ngene nang lho ngisi. Aku sak ipet-ipet. Loh. Nanti sawan-wan. Ha, kuwi lek kuwi tok sistem Mbah Ayu ngono bener. Oke. Kuwi kok ketok nggih anu muka ora apa-apa nggih palu. Dek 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 dek. Wis kuwi ketok mau. Dengan yo ae sawan-wan percaya opek kok. Pas wis muni. Biasa. Biasa wis. Biasa tak dhewe biasa. Tak dhewe to iki. Ya.